Dong. Gus Baha, Masya Allah, beliau orang luar biasa. Beliau orang alim, tafkir, seorang pemikir. Ana sering beberapa kali dengar ceramah beliau. Beliau seorang tafkir, ahli pemikir. Yakni kadang ilmu-ilmu yang beliau berikan itu tidak ada pada ilmu-ilmu, nasihat-nasihat ilmu, cara beliau mengistinbatkan hukum-hukum, mengistinbatkan hukum itu ana lihat luar biasa, cerdas. Beliau orang yang cerdas, yakni ar-rasikhuna fil ilm. Beliau orang yang Masya Allah tafkir, dan yang luar biasanya lagi penampilan beliau sangat sederhana sekali. Itu yang ana senang dari beliau. Hemat tertinggi itu anane Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mulane laulaka ya zinatal wujudi ma thaba aisyi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala tarannamtu lan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Jadi singkat cerita gini, ada Sayyid Alim Allamah. Cuma secara fisik itu enggak pati meyakinkan. Oh, singkat cerita, beliau yang alim allamah itu diragukan intisabnya yang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus saat itu Sayyid tadi, Sayyid yang alim ini kemudian nantang, corong Jawa nantang. Wis pokoknya poro habaib nak ora percaya aku, ayo sowan Kanjeng Nabi. Sowan di Medina, semuanya ngimpi ketemu Kanjeng Nabi. Terus didhawuhi Nabi, "Napa leres iki putune jenengan?" Terus Nabi jawab, "Ijtama al far'u wal usulu." Saiki anak wis ketemu bapak atau anak wis ketemu asal usule. Nah, tentu asal usul itu dua. Ada yang min haitsudzat, apa? Karena ada bat asyarifah, ada sisi kemuliaan gennya Nabi. Itu jenenge para habaib, napa? Terus ada nasab yang karena sebab, kayak ilmu, kayak niru sunai Rasulullah. Nah, nasab yang karena sebab ini tentu jumlahnya lebih besar karena rata-rata orang itu tidak habib. Tapi bisa intisab ke Rasulullah sebab perilaku. Lani Salman minna ahlal bait. Salman itu jelas ra putune Nabi, ya ora anake Nabi. Tapi karena perilakunya, Kanjeng Nabi dawuh Salman minna ahlal bait. Bahwa Salman menjadi bagian dari kita karena perilakunya. Mulane kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sabab. Paham ya, terus wonten nasab sing karena bat asyarifah. Ya kados si bru jenis bat asyarifah. Ana nasab sebab nganggo sebab. Kayak kowe niru Nabi terus macam-macam. Niru Nabi paling gampang fakir sabar iku sih paling gampang. Oh, kowe salat qobliyah ketok ya ora tau, ba'diyah ora tau, tahajud ora tau, ya fakir. Fakir wis piye ahyini miskinan wa amitni miskinan. Walhasil terus Habib Habib mau ngipi ketemu Kanjeng Nabi, terus, "Ya Rasulullah, kalau saya nanti pulang setelah ketemu engkau saya harus ngomong apa?" Ini jenis in qila zurtum bima roja'tum ya akramal khalqi ma naqulu. Ya Rasulullah, kalau nanti kita pulang ke kampung ditanya orang saya harus ngomong apa? Terus Nabi jawab, qulu roja'na bikulli khairin. Sudah, kamu bilang saja bahwa pulang dari Madinah membawa semua kebaikan. Wajtama al far'u wal usulu. Saiki putu wis ketemu mbah. Baik, tadi tentu nah ini para habaib ya far'un yang karena bat'ah karimah, yaitu karena gen, paham ya? Tapi kalau far'u min haitsus sabab, ya kados al ulama warasatul anbiya. Terus laula kaya kula maknani iki. In qila lamun den ucapno apa ngene? Maksudnya ketika ada pertanyaan, zurtum wis ziarah sira kabeh. Kowe saiki wis ziarah Kanjeng Nabi. Lalu bima kelawan apa roja'tum bali sira kabeh? Ya akramal khalqi, he makhluk paling utama. Ma naqulu? Lalu kita harus ngomong apa setelah sowan jenengan? Nabi jawab, qulu ngucap sira kabeh roja'na bikulli khairin. Kita pulang dengan membawa semua kebaikan. Wastama lan dadi kumpul apa al far'u cabang wal usulu lan asal usul. Laula kaum umpama ora ana jenengan ya zinatal wujudi, he dzat sing dadi pepaese wujud. Maksudnya Kanjeng Nabi itu hiasan semua alam raya ini. Ma thoba mongko ora nyaman apa 'aisyi urip ingsun wala wujudi lan ora wujud ingsun. Ana kula suwun kangkang kudu seneng. Onone nabi ku wis ndadekno thoba 'aisyi, napa? Kehidupan kita harus nyaman. Mulane kangkang bengak-bengok tak baros. Piye-piye ku dadi nyamane, napa? Ora oleh wis ana nikmat Kanjeng Nabi kemudian ke ngeluh. Saiki kowe duwe nikmat dhuwit iku nikmat sepele, duwe nikmat mangan nikmat sepele, nikmat tertinggi iku anane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ketika kita Islam itu artinya wis duwe nikmat tertinggi. Ini ku wujudun Nabi. Mulane laulaka ya zinatal wujudi ma thoba 'aisyi wala wujudi. Andaikan tidak ada engkau ya Rasulullah, hidup saya tidak nyaman. Eksistensi saya, wujud saya juga tidak nyaman. Wala taronnamtu lan ora reng-reng ingsun fi sholati ing dalam salat ingsun. Saya juga tidak penikmat salat. Mulane salat kudu ana nyamane. Sebuah pira kadare kudu ana napa? Nyamane. Mergo syarate ibadah kudu nyaman. Nggih jenenge napa? Wajada halawatal iman. Saya tidak akan nyaman dalam sholat saya andaikan tidak ada ajaranmu ya Rasulullah. Berhubung ada ajaran Nabi, kita sholat itu nyaman. Kenapa nyaman? Karena ketika kita ketemu Allah, kenangan terbaik kita di dunia adalah pernah sholat. Kowe wani di syuting mbek Allah, video ini mbok disetel mau rokok, kebal kebul, sini-sini wong. Bar iku ngemi angop kan yo isin. Tapi kadang-kadang di syuting sholat, sujud, nangis kan keren toh. Ya wong dadi urip yo bayangno kowe misale sok ben ning akhirat, iku kan kelakuan ning donya kan di syuting. Rokokan, kebal kebul, bedaki kodok kan yo isin-isin. Terus takoki Pangeran, kelakuan ngono iku. Tapi bareng di syuting melayu-melayu apa jamaah kan keren wah. Jamaah terus sholat eling Pangeran wanteng senajan to 2 menit. Iku mesti kayak kan matur ning malaikat, yo video iku baleni yo. Iku baleni. Tapi ra wis apa sewarungan tok bluador ngisor kipas angin. Rokokan bareng ngangop terus tuh turu. Aduh. Bareng digugah pindah kamar. Lah misalnya video itu sing diulang-ulang gak isi di sini wong apa? Paham ya, Pak? Jadi kenangan terbaik kita di dunia itu sholat dul, paham ya? Nak sholat sing tenanan, mulane kula nyari pokoke kang nek ana kenthong kudu ana mlayune, mbuh pira kadare kudu ana mlayune. Wiling-wilingan nak kita iku tergesa-gesa mergo panggilane Allah Subhanahu wa taala. Wala taronnamtu lan ora rengeng-rengeng ingsun, ora taronnemu agak-agak nyaman. Jadi rengeng-rengeng gitu. Fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Mana andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, kita tidak pernah nyaman ketika sholat, ketika rukuk, ketika sujud. Maknanya apa? Ajaran Rasulullah adalah ajaran yang kita bangga dan nyaman karena kita sholat. Karena kenangan terbaik kita ketemu Allah, tentu kita di dunia pernah apa? Sholat. Ya mau, kowe bayangno misalnya videomu bek mbek ngono-ngono kuwi isin to. Tak kelambinan bunga-bunga join rokok, rokok sih. Rokok sitok digowo wong loro. Lha wong rokok iku balu seton kok joinan. Ono jare malaikat lah ya ya setan kok gowo. Nah. Mungkin kalau wacakno memang takbir itu saya tulis sengaja, saya bacakan persis teksnya. Abul Qasim Al Junaidi itu siapa yang nggak kenal dia? Orang paling populer di dunia tasawuf. Namanya Abul Qasim nopo? Al Junaidi. Sehingga jadi definisi ahli sunnah dalam konteks modern, ya konteks kekinian, konteks sing sakwise Imam Syafi'i ini pun disebut modern. Bukan modern sing ala kita ndak. Ciri utama ahli sunnah teng zaman akhir itu dalam akidah anut nak boten Abul Hasan Al Asy'ari, gak anut Abu Mansur nopo Al Maturidi. Dalam fikih mengikuti salah satu mazhab empat. Ini gua Abu Hanifah, Imam Malik atau Imam Syafi'i atau Ahmad bin Hambal. Dalam tasawuf mengikuti salah satu mazhab yang dianut Abul Qasim Al Junaidi atau Imam Sinten Ghazali. Itu mengapa menjadi definisi begitu? Karena dulu ngene ngeten iki wadah ormas sing nentang, firqah teng Arab kata sing nentang. Iku takrif apa, Nabi ra tau ngendikan ngono. Kamu itu tidak usah terjebak dengan omongan mereka bahwa Nabi tidak pernah ngendikan definisi ahlu sunnah jamaah seperti itu. Ya tentu Nabi tidak akan ngendikan seperti itu. Zaman Nabi kan belum ada Imam Ghazali, belum ada Abul Qasim Al Junaidi. Tapi kita percaya dengan definisi seperti itu. Karena kita tetap percaya ahli sunnah adalah orang yang kata Rasulullah ma ana alaihil yauma wa ashabi, orang yang ngikuti perilaku saya. Dan mengikuti para sahabat saya. Itu teks yang dikatakan Nabi. Lalu kenapa kita menyebut imam-imam kita, sanad-sanad kita? Karena kalau kita tidak menyebut, pertanyaannya adalah, kamu kok tahu kalau sahabat melakukan itu, kata siapa? Kata guru saya, kan kamu tidak bisa langsung mengatakan kata Nabi. Lha Nabi rawimu sopo? Imam Bukhari. Imam Bukhari ku sopo? Murid Imam Syafi'i. Imam Bukhari itu periodenya setelah Imam Syafi'i. Saya hafal sanadnya Imam Bukhari sampai Rasulullah. Saya punya sanad saya sampai Imam Bukhari. Sehingga kita mau tidak mau harus nyebut ulama. Misalnya kita takoki, kowe roh Amerika, gak roh. Kok roh nak Amerika ono, delok ning TV. Wong TV e mbok dadekno sanad kok, Imam Syafi'i ora ono sanad. Kowe kok roh nak ketua DPR tersangka, jare sapa? Jare TV. Sanadem kok di TV. Kowe ra iso, roh dhewe. Ora mungkin kowe roh ke KPK pas nyidang. Saiki tak takoki, Nabi dawuh ngene, ora usah ulama, Nabi langsung. Kowe kok roh nak Nabi dawuh ngono? Kowe muni liwat ngipi kok Dimas Kanjeng kowe. Gelem ra gelem kowe kudu nyebut guru. Mulane ana tradisi nyebut sanad, disebut nyebut ulama. Tapi santri-santri saiki ya kadang goblok, ana wong ngomong ngono. Gak ada ulama yang penting Nabi. Ulama itu bisa salah. Kalau Nabi ya bisa salah. Lah kok roh nak Nabi ra tau salah, jare sapa? Jare ulama. Lah kok jare ulama? Jare ora percaya. Mana nak goblok kok nemen-nemen. Goblok aja-aja. Kulo yo gumun mbek wong modern. Goblok kok nganti ngono iku piye? Sanade iku piye? Makanya masyhur dalam ilmu toreko, ilmu hakikat, masyhur itu pepatah. لولا المربي لما عرفنا ربي ولولا العلماء لما عرفنا الأنبياء. لولا المربي, umpama ora ana sing didik aku, لما عرفنا ربي. Tentu kita ndak ngerti pangeranku iku sapa. Kita roh pangeran ana sing mulang. Kowe ra iso misale Ruhin roh pangeran langsung roh, ra iso, diwarai gurune nek pangeran iku wujud, kidam, bako. Dikenal gurune, terus suwe-suwe engkek wis wusul. Iku mau engkek ngono tok, hakikate liwat guru. Kowe roh Kanjeng Nabi mergo aku misalnya. Misalnya kula muridé Mbah Mun, Mbah Mun muridé Mbah Zubair, Mbah Zubair muridé Mbah Fakih Maskumambang, Mbah Fakih Maskumambang muridé Mbah Mahfud Termas. Mbah Mahfud Termas iku muridé Sayyid Abi Bakar Syatho sing aran I'anatut Thalibin, muridé Sayyid Zaini Dahlan, Sayyid Zaini Dahlan muridé Sayyid Usman Ad-Dimyati, terus nganti ke Imam Syafi'i. Nah, Imam Syafi'i gampang, Imam Syafi'i murid Imam Malik, Imam Malik di guru jenenge Ibnu Syihab Az-Zuhri, Ibnu Syihab di guru jenenge Imam Nafi', Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar menangi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe kudu apal sanad. Lah nek rapal yo nempel, pokoke jare Gus Pak ngono. Lah wis iku gampang wis. Luwih napa? Gampang. Wis ana ahline, takok wae kok angel apa. Tapi kamu mau, nah sehingga karena nanti klaim tentang Nabi itu bias, bikinlah kriteria siapa yang sanadnya paling akurat tentang tauhid. Kita menyebut Abu Abu siapa? Abul Hasan Al Asy'ari sama Abu Mansur Al Maturidi. Siapa yang paling akurat dalam sanad ilmu tasawuf? Kita menyebut Abul Qasim Al Junaidi dengan Imam Ghazali. Siapa yang paling akurat dalam sanad fikih? Kita menyebut misalnya Abu Hanifah. Siapa urutannya? Imam Malik, Imam siapa? Syafi'i, Ahmad bin Hambal. Ini sesuai periode.